Polsek Lego leres Pak, elok-elok ya. Ngabyantara Yo, tepuk tangan. Aku Pak Opo sowan aning panggihan dalu niki Pak, ngapunten badhe nuwun pirsa Pak kula Pak. Kok santri saged sae niku karaoke teng pundi Pak? Dalem napa teng pundi Pak? marai niki Oh, sing marai. Asine kula soalnya anti meteng. Napa teng griya gadah gamelan Pak? mboten ini bentuk napa nggih Pak ya, latihan niki wae kan diparingi lagu Mas apa Mas Bayan Nggih, Pak Sigit. Pak Sigit Nggih. Mas kaitan dengan kantik Mas kan gitu toh oh nggih gitu Nerek memuji rahayu mrengkang nanggai karya acaranipun aman tertib satuhu Purwa madya lan wusana pinerkahan dening Gusti Tembange menapa Pak? Mas aja diberai Ayo Mas aja Bingkang lagu kudu ngerti cara aja ketiban kabeh bagian kedemutan yo sing eling-eling budaya tinggal kabeh kabeh Matur nuwun. Ayo Mas Bako. Bayangkara apa
Pembina Keamanan dan Ketertiban Masyarakat Pak Babin Kamtibnas. Iya.